Ya jan bener sing dadi ngendikane bapak mau nek gegayang utama ki waton teken-teken mesti bakal ketekan sing dadi sejarah ini apa ya tak ayahe dhewe mongko mau gareng karo Petrus ya wis do saku arep baju dari dulurke sama sinamatan daya dinayang badhe ramba buyung rukun mereka mahdote gagang colong playu ning apa nganu kok ya maksude Semar ki aku ben pangkat tumangkat dhewe ben aku mikir dhewe ngasak kadewasan kuwi nek dhewe ngene iki ya mongko sing tak batin lho panggawe takku ini mesti Semar karo Gareng Petrus iki munggah ning kayangan kok ati suda-suda ning kurang buta sing sebelum mesti atempoke ning kawah Candra dibuka iya ya wis do mati apa kok malah gara-gara dhewe ane piye aku ki apa aku ki nek ndelok apa aku men mugi ayu tok wah piye ya wes monggo kegaweanku ki cetha kegawean sing luhur arep bangun desa kanggo kawulaku ben padha urip sing ayem tentrem kaya padha mulya iya nek ngene iki apa-apa dhewe mesti nah dadi galingan aku mau ngarep dan bisa mau ngarep dulure bapak kuwi ana telu siji Sanghyang Kesmanto Sanghyang Ismaya ya Semar sing kaping pindho ya kuwi Tejamaya ya Wataka sing kaping telu Manikaya ya Bathara Guru nah iki monggo bapak iki dulur tuwa kok nyembah karo Bathara Guru sing dulur enom bapak duwe dulur tuwa jenenge ya kuwi Tejamaya ya Wataka nah nek ngono kelakon iki tak aturke ana mencane Wataka piye carane pandhalem tulung Wataka nek Semar Gareng Petrus digawa ning kayang besar di gawe cintraka wadulke nang gone Wataka kuwi nek patus akan pitulungan karo Wataka wah Wataka aku sing teko ning jurang ora aja kaget ya
awit ewet lamun to sinarlo ingkang wonten duduhan jurang porok nenggih to menika ya satu Barata tegep ya sang Teja Mantri ya sang Teja Maya senajan basane Allah wujude nanging ing mriku kajibat ngilingaken dhateng para raja ingkang sami kasintawatak ngadegan adigung adiguna ambek angkara murka Budi Candala ngajak katentu kodhok satu borok luhur bebudene nalika semanten nuju sajuga nedhi lenggahke congak wonten ing pendhapi dadak swanipun ingkang rayi tembilung sarata bila dene nadarani paring gaya soro ing daya panudas maraning daya ingkang dereng kawijining pisan Iklan pratangga ati mawan seta anawi
tak tresnani wilung ora yodo slamet kok tumeka ning sujunge kakang munjurang para kene ayo ngastune kakang topok karo lanang Swijata betiku katon ya kakang apa bae kuwi kakangku yo tak tampa aku seneng nang kene iki jan kaya kanggo karo sing dongan kene iki wis sumuyut karo kakang topok ayo monggo bareng aku tekan kene iki nganggo gojak seret lah seminggu iki piye nek trampe-trampe saking tramile iki nggon bagian akhir demunge balak dan ibadani ayo cak nom yo ramukan trampe-trampe sesuk nek awak dipentas kancane cukup iki wae to malah dalek marang kaya ngene iki nek gampang jatuh ya ayo lho aja larang-larang apa bisa dirembuk ya seneng aku ngene kalau mudah bisa aku kemasan besok kancane ngangge nikah aku nggih siap ya ngendang ngene ya aku ki jane rene iki rak rada kaget kaget piye tak saran kok kayane sampeyan iki kok kaya caus gayane kaya ajak piye kaya rem-reman danu piye ngono upama anu ki mendung kaya tutukane gong kae jane ana apa to antok kok menawa ya sing nek iso melu modali sing ruwet iso melu belengake banyu sing budhek iso nglepengake barang sing bentong kok ya cerita ora narane kok ya maksude iki kadang lakon ngono lho sing jejet apa sing bentong dadi jejet ora kae ayo jane ana apa kok ngene lho aku ki lak krungu jane lak ngimpi kok ngimpi tak ora Mami kowe adukan pembukaan kebun kampus butuh ngimpi apa? Tak gelane arek-arek pas aku lak ceritane ngimpi durung suwe aku lak ngimpake Semar adikku lah ngimpi kuwi Semar tak ceritane lak bar Dharma Wisata Dharma wisata ki bengking ora ngerti dalam wisata ya bengking dulu. Lah ceritane bengking kuwi numpak prau. Oh, pak sih. Numpak prau karo anak-anake. Ning dumadakan ning tengah-tengah segara kuwi dumadakan ana alun geguriwan, alune gulung praune guring sumaksa anake. Doko mbak kumpul ketut digawa banyu. Wah, orang dadi pertondonan nek ana apa ya loyo. Kok wis kan. Kuwi jam bae dadi kembange wong turu lumrah kok. Nek sejenenge wong turu ki ngimpi ngono. Lah kira-kira batang turu ki terus esuke kowe bang-bang ora? Lah ngopo ora terus basak kok. Oh dudu kuwi ngawur bae. Kowe iki ngimpi karo wae. Aku ketok kaya menolake semati kok lagi ana ing budaya ana sing arep ngajak karo kaji prakane Semar lho ayo piwaki dulur ya ora ngarane nek menawa yuk awak dhewe klintong-klintong nek karakat dempul cilik karo Semar aja lali karo gawake kayak tapi buat ngomong ngene ya gawane kayak karo sapa kuwaku dosa piye karo dosa panjenengan ya kala dene klintang-klintang kok nilai ning arah kadepel Semar ki jane ning apa kok ngimpimu rada nyolowati wadra kok kaya ora warane awak dhewe yo pisan-pisan ki awak dhewe petinju mertuwi karo Semar anak-anak iki jane iki dosa tak kok ora ngono to lho leng-leng griya mangu-mangu ungkung kanduang limang lelo tanpa kalim oh
yen kanggo semengku tiangku Pak Dun Assalamualaikum Wah ojo kaget wah aku sing teko ya Allah Bagong malegong legong Togok malegong legong Tembilung kang sabu bandil Ora bakal nyambung paninggal kira purunanku bagong lo dosa mentole pengantune wa togok ora ana suwe jopo suwarku ning jurang para bektiku kantul ya Pak Dik yo tak tompo Kang dosamu togok nek ora sana mesine ya ora tekan kene amat ora bakeke ngatos bakeke wah kan elok temenan saiki suwe narene mukti saiki wa togok Pak jame jidhe anyar elok iki rasa wayang gamelan apik kaya ngene ya bakal saiki wae. Wah, monggo gayane wah, gayane nek lagi barang. Elok tenan. Wayang sekodake ana sing kaya kowe, Dok. Wah. Aneh-aneh wae. Kok dingaran anjene kok dikongkon karo bapakmu Semar monggo aku sejatine karo bilung lagi arep bulan ing Karakadempel karo tiga sedulur. Kok ngerti-ngerti kowe rene ana apa kok men dhewe ora karo dulur-dulurmu ora karo kakang-kakangmu ya ngene ya aku tak crita sithik karo Watara piye critane nalika sekolah kuwi aku ora nampa sasmita nek aku kudu bangun desa ning ana sranane ya kuwi kudu disarani nganggo sing jenenge pelem aromanis kok pelem aromanis Pelem Pertabo Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Mangka sing kagungan Pelem Pertabo Jiwa karo Jambu kuwi ora ana liya ya mung kumpulan Bathara Guru. Ayo terus aku matur karo kakekne Pak Bapak Semar karo gawe karo Petro tak kon rawuh ning Sudoko aku didunungke karo Bapak. Bapak mandheg kaji pameling Bathara Guru terus rawuh nang omahku. Terus disakui perkara Pelem Pertabo Jiwa bakal disakui watone piye watone Semar kuwi kudu gelem nyembah karo Bathara Guru iki ana to ngatane dulur tuwa kok nyembah karo Bathara Guru aku jenenge yo aneh kuwi jenengane kepene Bekul Bathara Guru ora beda aku yo wong tuwa kakangane Bathara Guru aku dhewe nek kon nyembah karo Bathara Guru ora suci apa meneh aku sing sedulur bareng betul ya terus iki malah sing dadi kegalan ku nggonku kepengin gawe Pelem Pertabo Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala kuwi malah kena dinggo gencatan pancatan kena dinggo pancatan nggone kumulun Bathara Guru bakal mendhek marang panguwasane kakene Semar kuwi supaya Semar ki nyembah karo Bathara Guru terus
Ya sawetara dadi geger kan tau gelut. Lho, iku syarat kayangan iki ben ono perange ngono. Ora aneh wae. Lah ngono kuwi aku salah gawe karo para dewa dadi gelut sawetara. Para guru nyekel Trisula didakake karo Semar. Semar belum dijak neng kayangan ning patone Bagong Kasunajan sing dadi kekayanganku. Nek kok pikirku ora penak ya kaya ora penak piye. Nek perasaanku sing tak rasa Semar ki gareng petruk do kayangan mesti aku dikrenah patine. Mergo ketoke Bathara Guru ki lek ngendika kok ketoke kaya ora tulus. Mergo saiki akan kok akeh piye. Ketoke sing bedina gulang-gulung saben dina neng terus triko sambure kuwi wis barang lumrah. Ha iya kok pangrasaku ketoke kok bapak kok nang kayangan kok ketoke menawi jajah patine ya. Mengko gek para cemproke nek kalah Candra Dimuka ya kaya. Nah, lho aku sowan nang ngarsane, wah, cara cara. Kok tak kuwi? Iya bener kan aku. Tak kok iki kok ya. Kok tak kok nyuwun tulung rene panjenengan kok tak kok sedulur sing tuwa dhewe. Aku nyuwun pepadang yo aku njaluk solusi, njaluk dalan supaya aku iso nyelametke bapak karo gareng karo Petro yo kok perkara aku lagi sida bangun kayangan iki kok kayangan. Perkara aku lagi sida bangun desa ora dadi apa nek slamet kok dulurku no bapak karo dulurku gareng Petro yo kok. Seseting rananggol magawe gelar magawe gelariro bang ora itu ujare wong adaplok piye kok tenan lho ndoro dase sing dadi panimpenku mau sekolah iki Semarang digawe citraka karo guru Pak. Guru iki pikirane kepiye guru tuwa kok ning basin nom ayo bener guru iki duwe panguwasa ning sing jenenge panguwasa kuwi aja dipunguasani ning panguwasa iki dipun ngayomi guru tuwa kok malah kon ning basis doan iki ibarate kon dilati tungkake lak ya wis guru kepiye kuwi iki nek aku sing ora sing ngelingke wah wis aku padha kok sing cilaka dadi dulur tuwa ngene iki kudu tangkar makar. Yo ning ngene yo to aku tak urungi karo kowe. Ning aja nganti metok. Mergo nek aku munggah ning kayangan terus aku melu-melu engko ndak ayo kepiye wae sing jenenge dulur-dulur iki ana regejane. Nek ana regejan ibarate merangi tangan mandusane dengkul ora prayoga. Aduh piye wong carane gawe makar tak nulungi karo kowe ning aja nganti metok, aja nganti ketok. Terus carane mantemo. Kowe wis ngedi bareng karo aku. Monggo tak sesuwun karo Jawata. Kowe mengko dadi apa wis kuwi dienggo jalaran nggonmu bakal caos pitulungan karo Semar karo Gareng lan bakal yo siap wis ayo. Mantep ngedi bareng karo aku bakal iki wis kasil sing dadi paluhurku nyatane wis wis nalih rupa. Oh sewa. Kok dadi awakku dadi mlungkret-mlungkret kaya ngene iki. Oh wis lho wis tak aku dadi calon wong sing bagus. Kowe iki saiki wis lucu dadi wong bagus. Dadi wong bagus piye?
omongan itu sing halus, kowe itu saiki tak dandani dadi apa kudune krasa ora krasa ya. Kok anu Sabang saksi dalam pemilu. Coba sawangan wis kene gak kene. Kok kaya ora pati duka to aku awakku dadi kumpet. Lah. Moro sandal juno kapusan es ngono kang kangen di tangan jalong aku aku nedo nerima hangelok ini aku sok bandane dadi pakok bandane dadi raden koran den Raden Wijar Raden Bikitri. Wah, nale bangun yo bangun dodan nek yo omongane aja kaya ngono. Ngono Jawa yo. Aku dadi bagus. Bali meneh omongane sing halus wae. Luwun yo togo. Dadi ngene iki carane aku dulungi Semar Gareng Petruk apa dene Bagong. Kurang Bagong. Iya dinali ya. Carane dulungi Semar Gareng Petruk ngene iki. Ayo pancen sarane kudu ngono kuwi Pak nuwun Jawa. Aku saiki dadi bagus. Iso tak gugu sing nong kae. Wes kowe percaya aku wae. Kowe kira pantes wis tak wenehi daya kekuatan. Mengko sekirane Bathara Guru kuwi arep ono sikal gawe citrakane bapakmu karo Gareng apa dene Petruk mangsa Budawa. Nek perlu wirang-wirano Bathara Guru siap labanan. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan Suramadu Suralaya. Munggah ning kayangan Suralaya dewa diorang ngulungake marang Semar Cakul obrak-abrik kayangan Suralaya.